Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang panca bayu wisikan pagulingan limo Rama Panemban prasasat ngentosi sileming palwa gabus kumambanging patu item anggen kula angarantu kados pundi kabar pawartanipun Rama Panemban Begawan Goro Dahana sampun angsal damel punapa mboten uwis ngger Lingga Sugarda uwis putra siswaku Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar pun bapa wis sembodo sowan ana setinggil Praja Ngastina sinuwun Duryudana dina sakmengko kepingin banget hanggayuh nurbuating Gusti ingkang sinebut dening Wahyu Kamulyan mekaten Rama Panemban iya kamangka Wahyu Kamulyan kuwi wahyuning ratu miturut gagasanku Kurawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa anggayuh wahyu awit isih ana Pandhawa tegese Pandhawa dadi pepalang yen Wahyu Kamulyan kuwi wahyuning ratu maknane ratune Pandhawa kudu dipateni luwih dhisik ratune Pandhawa ora ana liya kejaba mung Si Puntadewa lajeng kersanipun sakmangke kadosa pundi Rama Panemban Ratu Ngastina wis kadung percaya marang pun bapa mula kapercayan iki kudu dijaga ngger Lingga Segarda kapercayan iki kudu dijaga tujuan sekawit pun bapa sowan ana Ngastina ya mung kepengin ngedhekake pertapan awiyat kene supaya luwih kuncara anjayeng bawana nanging sajake iki ana klilipe ora ana liya Ratu Mandura jejuluk Prabu Baladewa sajake Baladewa ora narimakake yen Prabu Duryudana bakal anggayuh Wahyu Kamulyan kudu mawa tumbal ndase Ratu Ngamarta mula kowe sakwadya balamu tak kanthi Prabu Baladewa rati negara Mandura kudu disirnake luwih dhisik sendika ngestakaken dawuh Rama Panemban
gerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangrising daging bathok wadhahing getih piliyana prajurit sing kandel kulite atos balungi piliyana prajurit sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil nuringgih Rama Panembahan kirapna wadyabala saka negara Pasir Gumelar budal dina iki pateni Prabu Baladewa kumrekang bala lumares budaling pramadya
Ratu Pasir Gumelar Prabu Lingga Garda. Oh. swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara watata tangcarup ong dene rama parna ong dwaja miwang bendeng ungkung risang
Rekyana pate kang minangka cucuk ing Prawadya Bala Weladalah ya jagat ya dewa ya Bathara durung adoh lakuku saka negara Ngastina ora kencan ora semayan kepapak kowe Anoman Antarja Gatotkaca lan bocah degleng Antasena ana ing tepis wiringing negara Ngastina kene. Bekti kula katur sinuwun, bekti kula katur wa Prabu, sembah sungkem kula wa Prabu. Bektiku katur Pakde Bule. Ya, banget panarimaku Kusik. Lah kok iki padha dampyak-dampyak arep menyang endi? Keparenga matur sinuwun. Dinten kalenggahan sakmangke sinuwun Prabu Puntadewa murca sampun sak candra laminipun. Pramila sinuwun kula kedarang-darang anyepuhi para putra-putra Pandhawa hangupadi murcanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Lho, Yayi Samyaji murca, Yayi Prabu Puntadewa ilang lakar kados mekaten. Weh, ladalah. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa, jagat Dewa Bathara ya jagat pramudita. Nanging Anoman, Baladewa percaya aku pitaya. Yayi Punta anggone lunga saka negara Ngamarta mesti duweni gegayuhan kang apik, duweni gegayuhan kang luhur tumrap kayuwanan lan katentreman ning negara Ngamarta. Nok-nok nondo nggih. Lah kowe bubar saka ngendi, Pakde? Kok iso ketemu ana ing papan kene? Sumurupa Antasena. Iki mau aku bubar antuk undangan saka negara Ngastina. Ya kuwi ngrembug babakan jangkaning jagat perang agung Baratayuda Jaya Binangun. Durung rampung anggonku rembukan kelawan Yayi Prabu Duryudana, kedadak ana babak anglayoni jujul Hanusuli. Ana pandhita buta murang tata lanyo-lanyo munggah ana sitinggil kraton Ngastina. Pandhita mau peparape Begawan Gorodahana. Pandhita iki mau nunggal karep, nunggal tekad manunggal nyawiji karo para Kurawa. Kepengin hanggayuh wahyu kamulyan nanging nggayuh wahyu kamulyan mau kanthi cara mateni pepundhenmu Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Weladalah bangsa telek. Antasena bocah nom dhewe cokat cakut rengginas trampil weruh pepundhene arep dipateni langsung jumangkah langsung kumrembyah. Lah kok Antarja karo kowe Gatotkaca do pating plorok nyuwun pangestu wa Prabu. Mongko kandining tumuwu salami mong awas eling Melinga salat jatmika yen wacana putu manis mureseng seming sasama
Rikata sang Gatotkaca tinon Mabakareka Suta teka pira Kresna Parta manahar muji sakti nira Parta manahar muji sakti nira ngaglah ing tengahing delanggung risang Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane Raden Gatotkaca Japing Basunanda Kutang Antra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dewi-dewi Caping Basunanda ana udan ora kudanan ana panas datan kepanasen Kutang Antra Kusuma apa to dayaning kutang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu aeng sarta ngungkuli pandhita tapa dadya tawa tawi tawar wis jangkep busanane Raden Gatotkaca sigra cancut tali wanda gebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusupen hima himantaka
ana dongeng entik-entik si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasa wadah durung suwe anggonku lumaku saka pertapan awiyat iki ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak piyuh-piyuh kalamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi aranmu tambuh marang aku mburi saka pertapan Kendali Sada dene aranku ya kuwi Begawan Anoman ya Senggono bali takon iki ana barisan segelar sepapan sing sikep gegamane ngaprang sapa sing dadi cecunduk ing laku tambuh marang aku haranku temenggung salokat katut mbarat kekesete gustiku ratu saka negara pasir gumelar ya kuwi Prabu Lingga Sugarda Anoman ana paran nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku arep menyang ngendi aku arep tumuju mapan ana ing negara Ngamarta goleki ratu Ngamarta Prabu Puntadewa yen wis ketemu tak kon nyembah dlamaanku tak babate gulune ora susah goleki sing ora ana adep ana Anoman ngejak pirang dina tak ladeni lho kowe apane Puntadewa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babu arep ngopo wani karaku entek wedine kari wanine bagus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitoke buntute ula tapang kejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen pancen kuwi pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu ora ilang tak kedhepek biada ta melengsat tigamu guroni batangmu Anoman waya
Ah. Oh. Hey, ah. Hey, yo. Vaya. Pas. Oi. Hit. Blow. Pangriten turangga hesti berkata wajah lelayu sapi bojling iblis laknat wadya bola pasir gumelar aku kang bakal magut pupuh Prabu Lingga Sugarda ratu saka negara pasir gumelar. Peranaan Pandhawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju. Sabet ki perbatang dadi ndok pengamun-amun kowe. Hey! Ah! Hi! Ah! Hot! Hey! Ah! Hey! Oh! Ta!
sapa? Wani nibani Prabu Baladewa jenengmu sapa? Ratu Papa Pasir Gumelar Prabu sapa? Lingga Sugarda. Kowe arep apa? Ngamuk punggung nggawa barisan segelar sepapan? Arep menyang endi? Aku murite Begawan Guru Dahana. Oh, murite Guru Dahana iki raimu barang. Kowe arep mateni Puntadewa. Iya, arep mateni adhiku Yayi Prabu Puntadewa. Ngono apa piye? Ayo minggat. Bali, minggat kan kene. Minggat. Ora gelem minggat. Yen durung kasembadan apa sing dadi sedyaku piye? Piye? Ora gelem minggat yen durung kasembadan apa sing dadi sedyaku dublak tungkak cangkemmu bongko kowe. Ah! Ayo ngantemu. Kurang gaman betati kurang sekti meguru. Ampi aku yang jelur rebutan kowe menjangan mati. 100 bareng ambrus, 1000 bareng maju. Prabu Baladewa derajat apa? Ah! Iki rasakno. Ah! Ayo maju. Mawut kang katrajang ing Dahana Wadya sangkep keprabon perang kang obro Markata ing piye Lingga Sugarda menang apa kalah pangestu paduka bapa menang kawon mula musuhmu sapa mengsah Prabu Baladewa. Wah, yen gelut boten aturan, lambe tangan sikil obah kabeh. Baladewa kuwi nuwun inggih. Ladalah. Wiwit ning setinggil negara Ngastina pranyata Prabu Baladewa ora kena ginawi becik. Aja mupu rasamu mundura. Mundura pun bapa kang bakal maju. Prabu Baladewa durung nate ketanggor karo Begawan Guru Dahana. Tak tibani pengabaran ora lumpuh ragane lak guroni batange. Mati nih Baladewa. Jiwa mancing Oh, mati aku. Wah. Waduh, wah Prabu oh. Oh,
Wah, Pakde. Waduh, Wah Prabu Baladewa, paduka kenging daya pengabaranipun Begawan Gorodahana. Satemah paduka Wah Prabu mboten saged mobah, mboten saged musik. Wah Mandura, paduka nglumpruk tanpa daya kadidene linolosan otot bebayunipun. Wah, Pakde Baladewa, kena pengabarane pendhita elek si Gorodahana. Iki piye? Iki piye Pakde Anoman? Apa kudu Antasena sing maju ana ing palagan? Aja ya nggih Raja. Yen Antasena maju nandhingi Begawan Gorodahana, nasibku tan wurunga ya kaya Sinuwun Mandura iki. Amarga pandhita kae sadake lagi winangka ing dewa. Lah banjur nasibe Pakde Bule Mandura iki piye Pakde? Ngalah luwih dhisik. Ngalah ora teges kalah. Ayo, iki ku narepane Sinuwun Mandura enggal dibopong tumuju ana negara Dwarawati. Njaluk tamba marang Sinuwun Prabu Kresna. Mbok menawa Sinuwun Dwarawati bisa paring kali damar tumrap lelakon iki. Ya, manut Pakde. Kabrabak sura kabrahan nanggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda pranaan Pandhawa padha nguji reng pupuh sakwuse Baladewa ndak tibani pengabaran pranaan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul. Ngiras pantes aku bakal neter urip mbuktekake yen jagat ana regemane Begawan Gorodahana. Aku bakal bablas tumuju negara Ngamarta goleki buron laronku ya kuwi Prabu Puntadewa. Janji ketemu kelawan si Puntadewa ora sandadak kesuwen kelakon ndak babat gulune Puntadewa dina iki. Milang hori